Yo ketang kok cik kiroat ae ngantek ngene lho nggih maune nenek wong mriki lak ngono enek Muhammadiyah enek NU ngomong kadang-kadang nak dibeda-bedakno to lah kok dilalah sing adzan wong Muhammadiyah ayo sampeyan duka ndi ngenteni wong NU ta wong Muhammadiyah ya tetep Muhammadiyah wong iki gak mau tahu masalah ngenteni lah nek ngono ki lali sing diteni wong-wong ngeten iki gur buka lah buka niki mak menurut syariat ya buka sampeyan bendina ngombe mangan lah sing dipelokno duduk niki nggih maksude hakikate sampe dan cepet-cepet buka mata kalbune jenengan niki lho terus nomor kalih senenge wong poso mari berbuka terus ketika bertemu Allah iki sing digoleki manungsa salah jaga saya sini kula apa ning donya nek gak golek Gusti Allah carane piye kabeh tujuane kabeh cek pengen petuk kali Gusti Allah ayo kita mau to lah terus nek berbuka mata kalbune supados kita saged bertemu kali Gusti Allah jenenge lebaran iki lak ngomong basa-basa poso to lebaran iku napa nggih merayakan kemenangan sampeyan maksudnya sampean akhirnya wis paham iki wis ngerti Gusti Allah wis kenal Gusti Allah setiap hari wis bertamu yaitu berarti merayakan sampeyan apa suweneng atine sampeyan makane jenenge Idul Fitri ini kembali apa berarti Gusti Allah nyepakno berupa ganjaran berupa hidangan makanya dengan ini kamu ngomong hidangan hadiah nyepakno hadiah nanti dengan Nabi Musa nih kok Allahumma Rabbana anzil alaina ma'idatan minas sama' ma'idatan minas sama' wow sih terus pokoknya dia nek mawon kan sama pados iki apa awake dhewe nek wis Gusti Allah wis kei hidangan teko langit maksudnya jenenge lebaran hidangan teko langit iki berupa ganjarane jenengan tergantung jenengan nyuwun napa iku dijabah kali Gusti Allah napa penjaluk jenengan dijabah kali Gusti Allah jenenge minal aidin wal faizin ngeten nggih jenengan nek di WA wong-wong nggih Pak Rifai contoh Pak Rifai kula ngaturaken minal aidin wal faizin artinya padahal semoga Anda termasuk orang yang kembali dan mendapatkan kebahagiaan lah kok jawaban sampean sami-sami lah kebanyakan ngomong nek minal aidin wal faizin nggih sami-sami lebih to mau ditungakno kok sami-sami kudune jawabane amin ngoten to biane wong niku biasane kula ngaturaken nggih Mbak Lis minal aidin wal faizin mohon maaf lahir batin nggih sami-sami lho wong padahal iki sampeyan iki didongakno semoga Anda termasuk orang yang kembali dan mendapatkan kebahagiaan sami-sami lho ora cocok to nggih amin makanya wong-wong kanjeng ini gak diwasi artine tapi arabe ketoke wis bener iya napa ditungakno kok ini ki wau intine bahas jenenge Idul Fitri kembali terbuka kembali kepada Allah berbuka dari
sadar iso dadi sadar jenenge Idul Fitri. Nah terus awake dhewe kon iktikaf. Iktikaf iku awake dhewe nggih, iktikaf iku awake dhewe setiap hari selama bulan suci Ramadan kon iktikaf. Iktikaf iki napa? Kita sebab iktikaf. Napa, Mbak? Iktikaf sampai dapatnya pengiran bebinten iki lho jenenge iktikaf. Sampai berada dalam perlindungan Gusti Allah. Awake dhewe iktikaf iku sampeyan iku malaikat mulai rahmatullah, ma'rifatullah, wis paham Gusti Allah, wis ngerti Gusti Allah, terus roh Gusti Allah dhewe, terus wis bertamunya Gusti Allah sampai wis paham, sampai seneng rasane ati seneng jenenge nurullah iki mah. Wis terang ati sampeyan sampai wis entuk Lailatul Qadar, jadi padane melebihi